Wis gek nembang. Nembang. Pepiling. Oh nggih. Yo. Enten sawerane mboten, Pak. Wong si Ika ora njaluk kok kowe ndermis lho. Nggih, salah Mbak Ika ora njaluk. Ana. 400 to? Wah, kok 400 ki saka bebek goreng. Lah nggih bebek goreng. Sing nembang caping gunung 400 ki mau. Napa? Caping gunung 400. Berarti kabeh. Ayo nyoh, panganan nyoh, duit 400. Marai timbil nyoh. Kok nesu lho. Ah nesu. Arep tak nggo seneng-seneng e. Wih, nyoh, dijupuki. Nih, tinggal sapa? Ayo kabeh caping gunung kok. Ah niki njuk mira-mira niki. Ayo sakarepmu, ora omah nyelawe ya sakarepmu. Ayo dijupuk. Arep ora? Arep jelas arep kok. Arep Wis. lumayan 400 sih. Ternyata saiki kecekel jemite. Iya. Loh, Kok kecekel? Aku ora iso sugih iki gara-gara ngejak tatin wis. Iya. niki kan le maringi panyuwunan wau Pak Kus Bebek. Nggih, Pak Kus Bebek. Mula aja sok ngingu kowe. Lah napa? Ha iki Pak Kus ki mergo dodol iwak bebek terus julukane Pak Kus Bebek. Iya. Kus Bebek. Kowe mula njajal ngingu munyuk engko rak tatin munyuk. Ah iya. Nek ngingu kirek, Ya tatin asu. wong kirek dede anu kok. Ayo, suwe-suwe gede kok. Kuwi le ngelokke pas gede kok. Iya, ayo, Pak. Kuwi lho, wis entek lho gah aku. Tesih 50 mau. Wong ngitung lho, Pak, meneng. Iki mau pira? 400 kuwi diitung kuwi. Lah nggih 400 terus sing 50. Wis kono kowe bali wae kono. Saben bengi, mangga dijenglengke. Ko geser, iya, yo. Sak cakepan wae ngesahke dhuwit, iya. Yo. Yen memajang iki sapa? Iki Mbak Ika Suhesti saka Tanjung Sari Kidul kono no. Oh iya.
mung karo jejere. Nah, penak kok nyindeni aku ki ming sak cakepane. Sesuk-esuk amplope penuh. Ah iya. Ora nyindeni liyane nganti lambene jeber-jeber lasem semengi. Ayo nyindeni aku ki ming caping gunung sak cakepane wis. Mair-mair no. Iya, ngono ya. Mula sindenku ya lemu-lemu. Iya. Ora kesiksa batine. Iya. Ayo. Kembang sapa iki? Mbak Ana Pertiwi saka Pring Surat Temanggung. Kembang suarane ya melengking. Ya jarene sinden-sinden liyane iki wis arep isi no. Arep isi piye? Jarene nek dadi bakale meteng lho. Nek dadi bakale iki mau aku diceritani sapa ya wingi sore ketoke sing crita Orisa ketoke. Anu Pak, Mbak Tiwi pun anu mbobot. Syukur alhamdulillah. Sida kawin suntik aku ya ngono. Ngawur. Karo bojone kok ya nak. Iya, jejere. Yo, Mbak sapa iki? Wah, Mbak Endah saka Parakan. Yo. Saking ora kuwate nganti njaluk izin 2 malam. Oh iya to. Ayo. Bojone loro. Oh. Sing delingo siji, sing Parakan siji. Iya. Ya sekali-sekali sing lanang sing tak gawe mangkel. Iya. Ora meng Endah terus ya, Ndah. Wah, nganggo dijengkitke. Jahana. Iya. Sip, Mbak Endah. Geser meneh. Ya. Sapa? Oh, juragane sapi. Heeh. Sopo? Orisa. Ya, wah jen Orisa Poang. Iya. Ngece Pak. Apa? Ngece. Ya ora wong kok ngece nek kowe iki ora duwe, nek kowe iki sekeng ngono kuwi tak ece. Ha wong sapiku karo sapimu akeh sapimu, sinden kok sapine 8. 8 no, mongko bojone moh makani dadi dhek iki ya ngombor goleke kalonjana. Iya. Ben ra apa-apa, sing penting tabah sa. Iya. Amin. Sok bojomu disabet buntut sapi men kelekaran ora. Iya, ya. Panas udan. Ya. Saka Endah Wasita Parikan kagem dusun Wiladeg. Ya, ya, sing apik-apik. Ya, monggo. Kaya dek ning natah wingi kae lho, bar parikan kabeh penonton. Amin. Iya, wajan. Yo. Aku ngadeg. Hah? Aku ngadeg. Serukno meneh, Mas. Kalah karo suarane wong delok. Ya, yuk. Aku ngadeg. Semene iki. Terus banjur mlumah. edan. Nekat cah iki. Iya. Sing ngadeg kowe poso apa? Lah sinten Mbak biasane? Wis aku ora kok. Aku wis adoh kaya ngono. Iya. Terus Warga Wiladeg. Heeh. Rezekine kathah. Iya.
jejere ya Seko pelem saka pelem leren neng kretek lereng kretek terus mugi tansah ayem tentrem heeh warga wiladeg amin ya jejere tuku gudeg ning Malioboro neng Malioboro mugi warga wiladeg heeh tansah bagya mulya tansah bagya mulya jejere aku judeg terus mikir bojoku gampang wijane Parian Pak heeh terus mugi warga wiladeg mugi warga wiladeg tambah maju terus yuk aku ndredeg mergo cedhak kowe terus dusun wiladeg tentrem wargane ya jejere Tatin pendak bengi mbladeg terus nganti ra iso ngopo-ngopo wis iki ngopo-ngopo iki ngopo turu Pak oh ayo wis kewajibane awan tak ya iso turu to iki kan bengi pendak bengi mbladeg heeh awan nggo turu ora nggo cenanangan tekan ndi-ndi nggih bubuk Pak lah iya terus mugi warga wiladeg panjang yuswa ya jejere Mbak Ayu ayo Sek Pak mikir ya Pak kentekan ya Pak kentekan apa kentekan ukara isih akeh kok ya kula dilewati riyen nggih Pak dilewati riyen kowe la edan kowe iki lah kowe iki nyandang Jawa kok moh mikir lah niki nembe mikir ayo entuk gek entuk ngono apa kupingku budhek ngono kowe ya iso tekan wiladeg kok kowe engko heeh penak kok ek tiba ek ya ayo gelut oh ya lho malah nantang terus gek ndang ngadeg oh ayo gelut ro lingguh ya iso kok iya terus tansah cancutku mreget heeh sedaya warga wiladeg nah gini kecekel ayo iya ayo rombongan kasepuan iya sing ngisor iki ya saka Neti ya yuk anakku pilek apik kuwi kokean es terus mugi warga wiladeg kokean es tambah sukses apik tambah sukses iso dadi sukses yuk wahyu ya ayo bojoku pilek ngono ya guys ngadege wis ra iso jejeg piye balenono ngadege ra iso jejeg oh ayo mbok menawa sikile lara apa piye merga kecocok ri oh terus kanthi bersih desa wiladeg heeh sedaya masyarakat pinaringan berkahing Gusti ya amin ayo jejere Mbak Prastiwi terakhir sirahku mumet iya kok digowo ora komanan parian artinya apa ora ana artine oh jan kowe iki mung ngomong to iki mau name ngabari oh alah setan iya gatekke tenan sirahku mumet kentekan parian ya wis modaro kono iya oh alah kon mikir kok ora gelem ora ya wis
Ya wis ben kareng ya wis keladuk Yuswa. Engko nek mikir ndak malah vertigo. Iya, ora apa-apa. Panas udan bacute sapa Mbak Tatin? Ya. Panas udan aling-aling Capek gunung. ya, kanca-kanca ya. Misowa caping gunung. Yo ayo nadyan wadon dintekke sisan. Yo. Nadyan wadon Sarta inumane banyu bening ya neno mangga dek jaman langgam tok wae ya Gambang siter ora krungu. Ya. Engko alon-alon sabar, mengko bakal tekan kono nok. Iya. Ki mau panyuwunan saka panjenengane bebek goreng Pak Kus. Oh iya, asli Gunung Kidung. Iya. Iya buka ning Jalan Bantul cedhake dhewe kono, Jalan Prantitis ya cedhake awake dhewe kono. Jaran Urip Sumoharjo, Jalan Kenari. Wah, janek jeneng apa-apa kuwi nek wis sukses no, wis mengkari kepenak nampani dhuwit kok no. Iya, ngono ya Pak. Iya. Aja kok bebek goreng, ayam goreng kuwi nek muni sukses ki mengkari lah.
Iya. Mengkari gorengi terus ana wong teka tuku didoli wis ayam sing maune tuku ning kampung regane 40.000 sadus dinae glepung akeh banget kae iso payu 120. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mongko nek dilangi glepunge sok-sok meng kaya kuthuk dijembeng kae nek iya. Ya ora apa-apa karang becane dhewe. Apa-apa ki nek wis ketrima, wis kepenak bakale lancar. Ya. Yo, dibacutke. Ya, ana sing nyuwun apa? Ana sing nyuwun pepiling karo wali-ali. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Ika Suhesti. Ya, Mbak Jumeneng, Mbak. Ya, ndak mburi ora ketok. Ngono ya, Mak. Ya. Nah, men ketok. Ya. Iya, ora entuk ngadeg. Iya. Ya wis, nganu jengking. Iya. Ana ngladeni piyai saking akeh iki angel banget kok. Wis nembang. Iya. Kowe arep milih pepiling apa ali-ali sakarepmu? Manut. Hah? Ali-ali mawon nggih, Pak. Ali-ali, ya. Sing kepenak, ya. Monggo, ali-ali Mbak, dibawani Mbak Ika. Nggih. Ya. Jenang kula Neno klali aja Neno aja dianggep sepele kula mboten Neno among ati tansah gondeli tansah gondeli yen dadi lara galah sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nenona nganti besok apa bakal bali yen bali baja kula neno mangga Mbak ngagemali aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan
boten melu besuke ngeling ana lalapanku lapor bening saka emane matur tansah damel cumo wis diaturake ya iki mau Mbak Ika ya saka Tanjung Sari kono no. Oh iya ya Mak iya. Piyai Gunung Kidul. Oh iya, Piyai Wonosari. Piyai Wonosari Gunung Kidul iki suarane apik-apik kono. Iya, matur sembah nuwun ya Mak wis diaturake. Heeh. Ayo diceket-ceketke wae. Iya. Saiki panuwunan lagu pirang-pirang susulan ya pirang-pirang nok. Ning kono ana sing aturake lumantar limbukan ya kita aturake dene sing ora iso tak aturake menyang limbukan mengko ana nggon gara-gara isih akeh wektune iya ngono ya Mak iya saiki pepeling panyuwunan saka kadangku sing saka Ngayuja saka Melati Sleman oh iya diaturake Mak iya ayo sing kepareng nyekar coba ayo genti Mbak Tatin Lestari Handayani ya iki sing sinden berbobot awake lemu no ya men disawang men ketok saka kadowan ya nek sinden cilik-cilik iki disawang ra ketok saka kadowan no ya ngono ya lamit heeh jumeneng ya wis sinden ngarepe kuwi dilangkai ora apa-apa lamit Bu Pras ngati-ati ora ya heeh ya. Ayo Tin nembang. Ya sing apik. Ngono ya Mak iya. Nggih, Pak. Heeh, pepeling, panyuwunane pepeling. Ya. Men disorot lampu, kuwi men ketok raimu. Ya. Pripun? Ayu to? Piye? Ayu. Wayang kulit malam ini ora tak gagasik kowe. Juga disiarkan secara langsung live oleh Satu Media TV. Oh iya, salam dari Banjarmasin, IKG, Pepadi, Radio Wiladeg. Iya, matur sembah nuwun. Bunyang Ciracas. Oh iya, matur nuwun Mak. Iya. Lan iki uga di streaming langsung no. Iya. Karo ana ora streaming iki? Hah? Mboten. Oh, ora ana. Dadi ora sida di streaming no iki no. Iya. Tiwasar tak siarke wong ana sing BBM aku, SMS aku nek nonton streaming langsung saka ngomah. Iya, ning nyatane ora ana. Piye kowe mau muni piye? Nek
disorot lampu ayu to nggih? Ayu, nek dandan Jawa kuwi pancen ayu. Nek mboten? Nek ora wis nyawang kowe emoh aku. Iya. Nane. Lah ya nek awak kaya ngono kuwi disawang-sawang apane wis, saka mburi nek kon brangkang kaya meja. Ayo. Napane sing kaya meja? Gegermu iki lho. Geger kok gedene semono kuwi coba nek kowe brangkang rak kaya meja makan kae to pisan. Nggih nek wong semene ya gegere semene masa gegere cilik ya wagu. Lah ya ora maksud iki dicilikke sak awake. Lho. Mboten iso e. Iso, cepet iso. Pripun? Cilik awake tanpa mangan, tanpa rasa ngulangi mangan, rasa ngurangi ngombe iso. Carane? Carane bojomu kon rabi meneh. Engko rak kowe ngrantes pikire terus cilik, terus kuru, terus modar. Terus modar. Ah iya. Ayo ngrantes kok pikire, ning rak kuru lho. Nek cara liyane mboten enten napa pripun kok dadak bojone kan ndek bojone ya teneh ya piye? Hah? Teneh pripun nek bojo kula kon ndek bojo meneh? Lah jare pengen kuru. Nggih liyane niku napa? Ha diet. Carane? Rasa mangan sego, mangane buah-buahan. Tok. Ha iya. Buah tok, Pak. Buah tok wis. Nek mboten wareg. Ora wareg ya diampet arep kuru kok ora karepe wareg ora. Nek esuk bar mayang ngene iki nek digaweke maem terus sing di omah rasa maem. Langsung turu. Engko wetenge awan tangi ngintir-intir kae golek apel, mangan jambu. Iya. Jambu kluthuk. Engko ora bingung kowe. Iya. Kok bingung? Ngono ya, Mak. Nek cepet ya kuwi bojomu kon rabi kuwi terus kuru terus moek. Iya. Modar. Ha iya. Mesti wedi kowe cah semono ya anggere krungu tembung mati mesti wedi. Mboten ming kula, jenengan wedi mboten? Ora. Nane. Ah. Kuru-kuru terus. Aku pasrah kok karo kahanan. Wong urip ning alam padang kuwi ya, Tin. Nggih. Kuwi siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Kuwi wis digariske karo sing kuwasa. Oh, sik Tatin ki umure tekan semene, karo Gusti wis dicatet. Oh, kae Sena ki umure sok tekan 90. Kae dicatet. Ngono kuwi ben le budaya kuwi ben le nyeneng-nyenengke piye akeh ki tutuk. Ngono ya Mak. Kowe Tatin lah kowe nek wedi ditakoni malaikat tak kandhani carane. Lah pripun? Kowe sesuk nek ora iki mung crita lho, Din. Nggih. Misale nek takoni malaikat supaya kowe wedi takoni malaikat, kowe golek mori lawasan. Kok saged? Anggo nek dipendhem malaikate teko, ndelok morimu, oh mayit lawas iki, ngono. Ora sida takon, apa golek gedang, buntel gedange malah engko nek malaikate teko, lho iki kok malah arem-arem nang kene iki. Masa malaikat kok diapusi mori zaman biyen. Iya ora apa-apa kok ya. Kuwi teknike menungso kok. Tekniki jenengan niku goreng. Wis gek tembang. Nembang. Pepeling. Oh nggih. Ya. Enten sawerane mboten, Pak? Wong sik ikawe ora njaluk kok kowe ndermis Ah lho. nggih, salah Mbak Ika ora njaluk. Ana. 400 to? Wah, kok 400 ki saka bebek goreng. Lah nggih bebek goreng. Sing nembang caping gunung 400 ki mau. Napa? Caping gunung 400. Berarti kabeh. Ayo nyoh, panganan nyoh, dit 400 marai timbil nyoh. Kok kok nesu lho. Ah nesu. Arep tak nggo seneng-seneng e. Wih, nyoh, dijupuki. Nik tinggal sapa? Ayo kabeh caping gunung kok. Ah niki njuk mira-mira niki. Ayo sakarepmu, ora omah nyelawe ya sakarepmu. Ayo dijupuk. Arep ora? Arep jelas arep kok. Arep Wis. lumayan 400 sih. Ternyata saiki kecekel jemite. Iya. Loh, Kok kecekel? Aku ora iso sugih iki gara-gara ngejak Tatin wis. Iya. niki kan le maringi panyuwunan wau Pak Kus Bebek. Nggih, Pak Kus Bebek. Mula aja sok ngingu kowe. Iya. Lah napa? Ha iki Pak Kus ki mergo dodol iwak bebek terus julukane Pak Kus Bebek. Iya. Kus Bebek. Kowe mula njajal ngingu munyuk engko rak Tatin munyuk. Ha iya. Nek ngingu kirek, Ya Tatin asu. wong kirek dede anu kok. Ayo, suwe-suwe gede kok. Kuwi le ngelokke pas gede kok. Iya, ayo, Pak. Kuwi lho, wis entek lho gah aku. Tesih 50 mau.
Kula ngitung lho, Pak, meneng. Iki mau pira? 400 kuwi diitung kuwi. Lah nggih 400 terus sing Wis kono kowe bali wae kono. Lah dalang laris mendina meng jaluki 400 sing kok le muring-muring. 400 ki dienggo celengan sesuk nek do butuh. Apa jenenge? Napa? Apa? Ki apa jenenge? Kebaya. Kebaya kan iso nggo tombok, tumbas kebaya. Pun duwe celengan dhewe ya. Ora mek tuku kebaya ming notane keke aku. Pak, kebayake anyar pira? Sementen. Wah, iki tekor iki aku. Aku kok ming ngenggokke ming nukokke terus ya, ora tau ngenggokke aku. Jenengan pengen nganggokke. Gelem aku tenan yakin. Nggih, mbok nganggokke wiyaga niki lho. Ora sudi. Gua abrak apa wiyaga? Men do nganggo dhewe-dhewe apa kok. Nggo. Apa? Jenengan. Ah wiyaga mlumpuke aku nek ndi panganan tak keke jero kok. Antek nek di nganu, nek kunjukuk mboko siji, gedang ya siji metu mangan. Iya, iya. Wis, ora apa-apa, tombok pira-pira ora apa-apa ning suatu saat ki nek sinden dandan iki terus ngundang aku, Pak niki kebayake ajeng dicobi. Pas mboten. Oh iya iya iya. Nek ajeng nganggokke sinten milih? Ayo nek gandeng nganggo kabeh ya kabeh tak nggokke. Kula barang. Kula barang. Aku kowe bar tak nggokke terus tak kon mengkurep tak giajul. Ha iya. Oh iki kurang ngene, Tiwi. Iki kurang singset. Oh Orisa iki kok nganu. Kok apa? Sesak. Coba nek sing dilongi sik ki wae ya. Coba nek diongoti iso ora? Ngawur ora. Le praktek tangane ngenten-ngenten. Ya ben. Sajake pengen tenan iki. Bu Pras ninggal le. Operasi iki wegah men nganggo dhewe. Aku sing tua-tua men nganggo dhewe. Iya, sing enom-enom wae aku. Yo. Ayo Tin. Nama pepeling. Rukun Islam. Ya. Rukun Islam Kang lima puniki. Wo sing streaming ki satu media kok. Ya, dudu PWKS. Ya. Satu media streaming, Pak. Kula antuk saking Jakarta pinanggih wonten Taman Mini nalika semanten. Oh nggih, matur suwun. Iya. Diwaca wonge marem. Iya. Anggere lemu nyuwara sithike menggeh-menggeh. Mring para sesama aja ta. Sing penting tekan nggone. Ya ora tekan nggone ning kowe sesuk nek tok nengke wae awakmu saya lemu ora iso nyinden. Mergo napase cekak. Gajihmu ki mepet jantung. Iya. Tenan. Ku anggere kowe ngeyel kandhane ngeyel kejaba mepet jantung, wong wedok ki nek kelemon kuwi punuke metu. Napane? Punuk. Punuk napa punuk? Kene iki. Nek kaya sapi. Ayo takono Risa, nek sapi iki kene iki punuk. Iya. Nek liyane? Ya ora ngerti aku. Iya. Aja takon aku, takono Risa. Iya. Kowe dolan ana Risa ndelok sapi nganggere lemu wae mesti punuke gedhe. Iya, ngono ya, Mak. Nek lemu ki lanang apa wedok? Ya mbuh. Sapi iki sik wedok ya iso lemu, lanang ya iso lemu. Takon kae juragane sapi sinden sing nomor 3 saka kono kae. Ya, sing alise arep gathuk kae. Heeh. Kae nek karo sapi apal ning ya tau kapusan bar mayang rekane arep merah sapi, ngantuk-ngantuk sing diperah sapi lanang. Iya. Dadi diotot-otot ngene iki ora metu-metu no. Napane sing diotot-otot? Sapine ming Iya. Iya. Rasa takon ning diotot-otot. Iki nganu banget dadi
Arah iki mesti Mboten nek wedokan jelas nggen mimike. Anek lanang takono Risa kuwi lho sing kleru. Iki bar nyinden merasapi ayu bayu ben mripate kae waton delahi ember tek ngono. Lah sapine ming bareng anu to. Wah, lanang to ngono. Terus dikeplak sirahe kok meneng wae. Terus sapine muni, "Nah." sapi kok enggak. Ya. Aja padha ditinggalke Nanone rukun Islam niku neno sahatate kang angka siji ya kang angka loro ora neruske omong aku tok kowe iki tak kon nembang kok aku muni kang angka loro kowe mung kari muni salat aku nyilih lambeku kene bali 50 masing 50 dereng dinehke kok. Ya wis ben nang kene wae iki kok ya lumayan nggo bayar tukang pijat sesuk. Nah, panyuwunan meneh lho kok kendel iki. Oh iya. Salam dari Bapak Hasto Prabowo Pranowo, Sekjen PDIP yang sedang memantau live streaming di satu media. Wah, Pak Hasto PDI nimbali awak dhewe ning Lenteng Agung ulang tahun PDI kae. Ya, ki rencana ya arep nimbali ning wingi tanggale urung pas lagi digolekke. Matur suwun Pak Hasto. Ya. Minjing napa nimbali melih wonten Jogja nggih purun, Jakarta nggih sendika. Ngono ya, Mak. Iya. Oh, iki Pak Hasto malah SMS ki lho nggih, Mak. Pinjang gampil Mas Eno ning niku sinten sing ngadeg mboten usah dijak. Napa nggih? Lah iki kok Delok. emah kaya HP-ku tok cekel nieng. Ya ampun. Ya Ya. ampun. Ya ben. Oh, Pak Hasto. Nggih, sendika Pak Bincang mboten Niku lek saged. ajeng ngundang mergo kula kok jane. Rak. Kowe nggo ngopo? Niku mboten jelas iki lho. Niku mboten sah dijak. Oh. Mergane. Sik tak balesane sik. Mergane. Wis, nggih kok ngenteni balesan. Kang angka loro salat. Wah, langsung dibalesi tin. Pripun, Pak? Nggih, balesane. Merganipun sok njaluki duwite dalange. Genah mengreka-rekane dalan. Weh, meneh. Napa? Niku nek 400 dibalekke sesuk dijak. Lah ya. Piye? Jakarta lho iki. Mah, Melu dibalekke 400 nek kita. Jakarta meng oleh 100 nang ngene oleh. 100 cengelmu ora. Ya wis tak balesane nggih, Pak. Pun mboten ajeng melu kok niki. Kula balesane, Pak. Hah? Kula balesane. Us kowe iki sekjen PDI Lah nggih Perjuangan. nek mboten ngejak kula rugi ngenten. Sing rugi apane? Lah nggih. Ora rugi. Aku iki perjalanan adoh iki ngawur nek mangan. Edian wong wedok kok. Mboten maem terus pripun? Saiki apa? Aku ki nomor 1 mangan anggere mandeg restoran, nomor 1 mangan ki pamrihku men kanca-kanca ki sak ngisorku wong ming Wiyagara sinden. Aku ming jangan tiloro es teh. Lah kok kowe soda gembira? Edian. Cah siji kok entek 75.000 ki mangan apa? Ya mumpung gratis. Wah, wis. Payah tenan. Soto ya doyan. Dene kangka telu.
salam saking Bapak Hasto Pranowo, ya Sekjen PDI kalih saking Mas Aryo Bimo DPR RI, ya Efik Hadiatmo Wali Kota Solo. Wah, edan iki beres sesuk iki. Iya. Iya. Pak Aryo Bimo ya SMS iki. Iya. Niku sinden nek dipateni hukume pinten taun lho. Mboten usah dipateni sok mati dhewe. Ha iya nek entek strume wis kejet-kejet wis. Ora iso dicas. Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ngibadah. Jenengan mana apa Pak sing nembang? Wilaidan iki. Lagi iki lho sinden kok dawuh ro dalang. Panjenengan nuturi terus kene iso. Ya wis gek nembang arep meneng wae wong ngejomo tapuki cangkemmu. Ben mumpung ora ana bojone. Tapuki, besok bubar langsung. Napa? Nang ngebis di pok. Sapa sing wani napuk aku? Nang ngebis di tangi. Ayo tangi ngono. Aja do turu, tangi ngono nang ngebis. Nang ngebis. Tekan ngendi mau ayo? Tekan Imogiri wis. Ping 5? Heeh. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nanone Rukun Islam sampurna. Ya, coba ndeloken nek wong bobote 130 joget ki deloken no. Sinten 130? 130. Wo domonge kok kono golek timbangan. Wong timbang aku rusak kok pisan. Kula iki mboten 130. Pira? 200. Ya ora nek 200 to nek dibelehke payu. Iya. Iya. Tak ning tak puntak. Niki ya Mbak, Pak? Ya Mbak. Ayo dhewe wong sing takon kowe kok senengane golek kanca ora. Dhewe dirampungi. Iya. Nggih. Dhewe karo joget. Ha niku sing 50 go mriki tak joget. Duit meneh. Cah kok kaya ngono ya. Edan. Nyoh. Nah, kuwi 400 jum cah sinden akeh. Ku anggere ora joget iki bali 300. Nyoh, matan joget lho. Iya, nyoh. Sik. Sapi kae unine piye? Emoh. Emoh ya wis. Sapi unine emoh. Pak Sena. Apa? Jenengan riyen di SMA cok pigenik mboten? Ora. Ora. Nek jeneng pula-pula ngerti ta? Oh, apal cah pinter. IPS entuk 9 ya aku. Sakniki Pulau Dewata. Heeh. Disebut juga Pulau Bali. Ya kene Bali. Oh, lah setan iki ora. Wong kok dalang kok arep pelit. Mayan 450. Sinten melih sing ngajeng nyawer mangga. Lumayan 50. Iso nggondomke ondrok. Kok ndondomke ondrok? Aku iki nang omah ora tau krasa. Nang ngarepan nyapu kok nganggo ondrok iki nggon geger suwek gedhe banget kae. Iya. Nganti ora. Berarti jenengan sak kematke kula ya. Lho lah ya engko mubajir nek ati mate. Iya. Gegere iki wah teng klireng ora karo-karuan. Kaya wis lumuten kae lho. Geger wong kok lumuten ora. Yo, ijen lho, awas. Yuk. Ayo wedoke lali. Stop. Apa? 50 kok mengene iki ngapa?
Lah kan piye kan jengkelit? Ayo ora ya ndono ndene misale entang-entang. Men Ya kita kan, apik kok. mana- 50 kok mengene iki mbok nanggap wong edane malah 10.000 iso salto barang. Lah kula ora edan kok ya, Pak. Lah yo 50 e. Wong ki nek arep joget rak ya nganggo pemanasan sithik masuk langsung banter ya ora penak. Wah, aku biasa kok langsung banter ki. Biasa, selak kesusu e. Lah kok banter yo. Kancane selak mangkat. Yo, banter biasa kok. Langsung wae ora. Langsung priwe? Oh, tak gendah. Masa ngono lagune pepeling lho, Pak. Ora apa-apa, sing penting musike. Engko nek wis nyanyi terus nek wis bar muni musike nyanyine leren pindah musik kuwi menggila lagi. Lah sapa ngerti kowe diundang nang Miladeg kene wis rasah ngundang dalang isine ngundang sindene tok kae guayeng kei 50 wis ngosek-ngosek sak kayang. Aku nek mboten jenengan aku ya ogah ngosek kok ya. Nek aku gelem. Nek kula kan temu jenengan. Ha iya. Yo ngosek-ngosek yo. Ya. Gah aku. Mah aku nek ngosek Yo. Sing semangat to, men kemringet awake men suda ora. Nek diwangi ya gelem. Wis rasah ewang-ewangan. Siji-siji kowe joget, kowe joget. Aku meneng, aku joget, kowe meneng ngono ora. Nek joget bareng piye? Wah, ora gayeng wis. Sok ucul, anu yo gak iso. 1 2 3 ya, yo. Ayo. Nah, oye. Oye. Mundur cantik, maju cantik. menggeh-menggeh ora. Suaramu ketok nek menggeh-menggeh. Nggih nek bar joget ya menggeh-menggeh. Lah, mulane ya suda awakmu kuwi ya, Tin. Anggere obah niku menggeh-menggeh mboten. Sapa? Jenengan. Ya ora, awakku wis kuru apik saiki wis. Ya stabil. Heeh. Nggih napa? Iku napa resepe? Hah? Bojone kan di bojo meneh. Gundulmu atos kuwi ora. Kuwi nek omong kok waton jeplak to. Mbah lembok kuwi suwe-suwe lambemu kaya pedal njaluk digenjot e.
Kula nak ming resepe jenengan mau lho, ge awal wau. Ya ora, nak aku cuma nyen tak gawe nganu kok. Diet. Tak gawe kepenak. Iya. Oh, ngenten. Heeh, wis. Pun iki. 50 iso njogetke wong nok nyenengke. 400 gek diopeni. Iya. Nggih. Mpun iki. Kang Senaru kanca-kancane mira-mira. Jiro lupat mo 6 tu 8 9 10 Nggih 10 niki tambah 50 pas nyeket-nyeket. Ah ora wis. 40 wae wis ora. Arep 50 ora iso. Iki tak nggo engko nek ana sing njaluk kae jejermu pojok dhewe kacamatanan kae biasane terus Kula nggih nyuwun nggih, Pak. suarane cilik ning nek njaluk kendele ra jamak-jamak. Iya. Wis ana tengok. Mpun. Wis. Nuwun nggih, Pak. Ya. Wis tekor meneh. Aku kok ora iso nglumpukke dhuwit anggere kejak tadi niki. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Oh, ora dikukupi kabeh to. Diserahke ketuane. Prastiwi. Oh. Wo ora gelem to? Ya wis, ora apa-apa. Tok susuki, sesuk ndelok tatin ya. Iya. Ora apa-apa, mbangane drep. Heeh. Sembah nuwun mak diaturake. Iya, ngono nak. Iya. Sae genti sing pojok dhewe kae nggo siap-siap. Iki njaluk iki mesti nak iya. Iya. Sing aku kacamata kae nak. Oh, ngono to. Heeh. Cik enom kae cik 20 taun. Kok wis nganggo kacamata. Karang mripat kira kena disanak. Kadang kala ana cah sing 5 taun 6 taun wis nganggo kacamata, kelas 0 wis nganggo kacamata ya ana. Iya, ngono ya mak. Iya. Aku ki jane ya wis nganggo kacamata ning do dunekke wagu, do dunekke elek terus isin aku. Tur dasare aku ya trauma kacamata nok. Sebabe kacamata ki ndelok apa-apa mesti dadi gedhe, tulisan dadi gedhe, apa-apa dadi gedhe. Lah aku nguyuh. Heeh. Kaget aku nok. Loh, aku ngono kok nganti meh mlayu barang tak copot. Oh, normal meneh aku. Ayo yuk. Kok kaya gelugu aku ya. Iya. Engko ya njaluk delon. Napa, Pak? Heeh, ada suarane. Napa, Pak? Suaramu ki mbok digedhekke kaya ibuwe. Dalem, Pak, ngono ape. Napa, Pak? Iya. Ora swara ora iso gedhe jan wis ora manis babar blas. Wong wedok rupane apik, ayu, lemu, semok. Bareng takoni, "Tindak pundi, Mbak?" "Ajeng alir liku." Bubrah, wis bubrah. Ora wangun. Iya. Ning nek wong wedok ki ayu, apik, lembah mana awake. "Tindak pundi, Mbak?" "Injih, Mas, badhe mriku." Wah, sempurna. Lah kowe ora. Kowe ngomongan. "Napa, Pak?" Iya, nembang no. Nggih. Nah, ngono kuwi lho diampet nggih, ngono wae ra. Aja nyeter-nyeter ora. Iya. Nggih. Nggih. Nah, digedhekke. Nggih. Kurang gede sithik. Nggih. Nah. Kurang dikempelke nah. Nggih, ngono. Nggih. Nah, ora kaya bakul es osrok-osrok ngono. Yo, arep nembang apa sakaremu? Ki panyuwunan wis diaturake, kowe saiki tak bebaske. Gelang alit ya kena. Bajing luncak ya kena. Ya, terserah. Andalamu kuwi no. Ya. Apik kuwi. Napa nggih, Pak? Heeh. Napa nggih, Pak? Ya terserah. Nek gelang alit pinten, nek bajing loncat pinten. Wah, lah iki. Kowe tak kandhani ya, Yuk. Nang kene iki wis dibayar panitia. Dadi kowe aja nembung aku, sesuk kowe tak jatah dhewe, ora usah dadak nembung iki anane 50. Iya. Oh, 50 mboten napa-napa, Pak, mlaku. 50 mlaku. Nggih. Oh, nya wis Nggih. keke 50 beres Ya. wis. Ya. Niku enten meneh, Pak. Ora ana glo, mung kari kertas tot. Tentas nggih enten. Kowe arep udut apa piye nya? Tentase jenengan kata, Pak. Oke nek nang tasku oke. Nggih. Ya. Oh, wis rasah wis. Oh.
Wis leboke. Wis kono. Lho. Iya. Nek tara tak dohke ndak suda-suda kaya aku ngene. Napa nggih, Pak? Malah wutah e. Lah kula tatane napa? Rasah wis ben tak tatani dhewe wis. Cah kok sregepe ra jamak-jamak. Wis. Cah iku kaya sing lanang. Iya. Lanang iku. Bojone iki iguh banget yo ana. Iya. Ngerti aku ana tamu terus langsung gawe wedang nang mburi. Ngeterke wedang kae. Monggo Pak dunjuk Pak. Dekno ditakoni tamune, "Lah panjenengan sinten Mas?" "Kula putrane Pak Seno Barep." Lah wong rupane ora padha kok putrane Pak Seno. Lah aku takoni ya, "Nggih. Nika putrane Pak?" "Nggih, Mbajeng." "Lah mbokne kirek?" Aku ngono. Gelang alit po caping anu apa jenenge? Bajing loncat sak karepmu. Gelang alit nggih, Pak. Ya, gelang alit. Ya. Bawani. Bawani, Pak. Ha iya. Ayo tambah no, Pak. Wah. Wis bubar wae ya. Nggih, nggih. Ya, sesuk tambahi gampang. Ya, sesuk bengi tak tambahi. Donga pangestu. Endah iki nek guyu jan saka kene kowe turu to mau? Ayo. Ah, apa? Wong aku numpak mobil karo sopir kok nang mburi. Aku lirik sopir kuwi, ora mungkin to sopirku turu terus nabrak-nabrak. Oh, lah iki kentus mburi iki aku. Ngorok piye? Edian sindenku nek do turu ngorok kabeh no. Iya. Kae sing ayu kuwi apa? Ayu cenle rupane ayu kacamatane ya apik rupane ya entuk. Nek turu iki bolongane keciuten dadi nyuwara. Bolongan sik pundi? Heh. Bolongan sik. Bolongan lambe iki mangap keciuten dadi malah nyuwara. Nek ngoroki rak ya mangap. Ngono malah dadi ampet dadi. Iya. Wahyu kae sing ngisor tengah kae apa? Wah, nek turu tenan kok wis tanpa gagas kancane. Kuwi dekekke nggon jog. Bisa menggok dono ya. Weh, tenan asli tak buka kabeh wadine ben njaluk ide taku kok. Iya. Ora apa-apa. Nek tatin kae ngorok. Wah, kaya aja dikono. Alus nek anu. Nek apa nek turu biasane sangu lendang terus tutupe nggon cangkem ngene iki. Ah, tahu tak kon buka bojone iki, bojone bukane. Laine tak weruh aku, bukane. Aku kok lho, cangkeme kok kaya bekicot lus aku. Dadi kaya sapi modare lho. Ayo wis ciri khase dhewe-dhewe kok ya. Iya. Ayo, mambiat. Mambiat mayun. Heman. So Sawarane gandeng belambangan. Wah, kok modele jengkoke ngono. Jawa Timur iki keras. Oh. Lho ya apa, Dik? Ngono kuwi. Lho kok tekan kene karo sapa? Ngono. Ya. Nek neng kono cah wedok cilik celuk-celukane nduk. Oh. Nek neng kene cah wedok cilik celukane nduk, nek cah cilik celuk-celukane tole. Lho, iya to. Iya, mula nek cah cilik wedok tekan Jawa Timur mesti takoni. Lho karo sapa, Nduk? Kon karo sapa, Nduk? Lho, kon to, Nduk, karo sapa? Ngono. Oh, iya to. Nek cah lanang ceruk-cerukane tole dadi, "Lho, kon to, Nduk, karo sapa?" Kuwi nek cah wedok. Iya. Nek cah lanang
Nek cah lanang cilik, celuk-celukane tole. Iya. Lho, kon to, Nduk, karo sapa? Nek cah lanang. Lho, kon to, Ngger. Nah. Ya ora kok kowe mau wis meleset jenengane tenan. Kono keras kono. Iya. Ning urung karuan wong keras ki gawe lara ati ora. Ya Piyayi wit Jawa Timur ki sok-sok nglegani. Apa iya? Contone aku tau ning Surabaya nu tuku sego no. Nganggo lawuh ndok, nganggo lawuh swiwi. Pinten, Bu? Duh mangane dari nopo, Pak? Santai mawon. Kula sego kali swiwi kali ndok. Pun mboten salarang-larang 9.000 mawon. Ngunjuke apa? Es teh, Bu. Pun 1.500. Kowe jajano alus lembah manah tata krama ning Malioboro kono. Dare napa, Pak? Wah, lembah manah. Kula maem sekul kali gudeg kali ndas. 100 kali dosa. Modar. Pecah sirahe san. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kasar ki urung karuan gawe gelo. Alus ki durung karuan nyenengake. Oh iya ya, Mak. Kadang kula ya sewalike ngono kuwi. Iya. Madura kasar meneh. Madura kasar. Oh, Madura keras ning ya lembah manah. Lho ya apa, Cak? Lho tekan kene jam pira kon? Wah, saya gedhe suarane. Iya. Sate. Ora mangan sate aja sak sunduke, ngono. Malang ning telak. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Aku tahu kok jejer wong Madura ki bingung mergane dhek omong muni ngene iki. Lho, Cak, anakku lara wetenge mangane radiator, ngono. Mangan radiator ki ora melonyoh cangkeme aku. Bul mangane ki radiator. Mangane radiator sak karepe dhewe iki carane kono iki mangane radiator. Wah, lah iso melonyoh. Iya ya, Pak. Ayo teruske, Mbak. Nyaran Yai No. Noswan Banyu Pianyu aki. Ora ngerti cakepane rasa. Lor lan kidul. Lor lan kidul alas angkar Kang kaliwyat kang kaliwyat belambiangan. Ayo. Belambiangan. Lho, kuwi tak leh kunggumun gulune iso muter-muter ngono kuwi. Kuwi ngelek laker kok no. Iya. Dadi ning gulu iso wer. Belam. Belambiangan. Belambiangan. Arep nyambut gawe neh biasane ming penabuh ki ming wis karo semprot minyak wangi beres. Iya. Nek sinden mesti adus. Iya. Nek ora engko nek mlaku muni mesti pok. Ya. Aja tak Kok le icik-icik telat. Tanah Hendia gumel yaring Gumel
Gumelyaring taman sari nuswan tara. Ya. Ki nek iki lemu wae gelem joget no. Iya. Nek sing arep mau wak lemu sing joget ming lambene tok. Iya, nembang nembung. Monggo. Sesuk anggere sing sinden Tulungagung kae takjak wah saya le cuantasne. Jebul. Pripun Pak Dalang? Modar. Ya, yo, monggo. Wis kok. Nggih. Mempengen kowe. Bates manis kapiye partine kapiye karepe Manis manis sarwalate saupama kapiye partine aja
nong lumbung desa pratani padha makarya balungan bareng yo tro sinden sitertok sinden gambang tok wah jangan gender tok bareng iya nah enak aja kaya wong gawe kijing bonang pinter-pinter kancaku kenong tok saiki njajal lumbung desa biasane rak lesung jumengglung saiki njajal lumbung desa dinggo selang-seling kanca penabuh karo waranggana lumbung desa pratani padha makarya ayodi sing pokoke sing ayo-ayo penabuh sing nyauti sindene nembang lumbung desa pratani padha makarya penabuh ayodi nombok mari nata lesung nyandak alu lus penabuh ayo yu nano ayo kang nano ayo yu terus pokoke manut ya manut ora pokoke ayo-ayo ki kabeh penabuh rasa tak abani ning anu iramane sing rada cepet. Yo, 1 2 3 ya. Mati kabeh apa ya sindene? Wis diayo yo, rasa tak abani. Lumbung desa pratani. Semene iki, padha makarya penabuh nyaut. Ayo di. Ngono. Nenonano. Ayo yu. Ngono. Aja kleru lho. Di yu kang. Aja Kang Yudi, aja. Di yu Kang. Yo, 1 2 3 ya. Lumbung desa
Nah, sik. Aku wis akon to rada cepet. Lumbung desa Pratan. Aja alon-alon to. Mas yahine kok alon-alon. Yahine kok wis lumbung desa selak asolatu. Selak subuh yo 1 2 3 yo. Lumbung desa Pratani padha makarya. Ayo di Jebak Sip. parinata lasem nyandak alung. ayo yu Terus Padha nutu yen wis rampung nuli atang. ayo kang Datu mandang nasa perasana lupa. sik. Hop, saiki genti sinden loro wae. Si apa jenenge iki? Sapa iki? Indah Wasita karo sapa jenenge iki? Ika Suhestra. Ya jenenge lanang kabeh kok Indah Wasita yo. Lumbung desa Pratani padha makarya. Ayo di penabuhe ya loro tok. Penabuhe loro sing demung loro kabeh. Yo. Sing nganggo kacamata karo sing nganggo mata tok. Yo. 1 2 3 ya. Lumbung desa Pratani padha makarya. ayo di Jebak parinata lasem nyandak alung. ayo yu Padha nutu Padha nutu. Yo, hati-hati lho. Ming sak lumbung desae ra apal lho. Baleni, yo. Baleni. Lumbung, yo. Lumbung desa Pratani padha makarya. ayo di Jebak parinata lasem nyandak alung. ayo yu Padha nutu yen wis rampung nuli atang. ayo kang Datu mandang rasa berasana lumpang. Wis. Kok njur ayu di terus ora. Wis rampung ngene iki. Ya coba loro meneh Mbak Tiwi karo Endah. Sing muni ayu di ayu Kang, sing ngethuk karo sing ngedram. Nah, ben sing tak goleki sing cedhak-cedhak men suarane kempel. 1 2 3 langsung. Lho. Digugah sik. Lumbung semene kok lumbung desa. Bareni yo kene dak ora konsentrasi kok yo. 1 2 3 yo. Lumbung desa Pratani padha makarya. ayo di Jebak Sing ngethuk kok ora krungu. langsung nyandak alung. ayo yu Padha nutu yen wis rampung nuli atang. ayo kang Datu mandang nasa beras ana lumpang. Wis. Ijen saiki Orisa dhewe karo sing gambang. Coba. Nek ora ana mic sirahe lebokke nggon gambang. Ayo buka. Yo. Nah, ayo siap. Njajal iso ora? Ora ming mikir iki angel lho. Ora ming gembira loka. Tak goleki lagu liya kira-kira iso ora? Kowe iki ngapa e? Ngetes apa? Ngetes mic ya. Ya sa, 1 2 3 ya. Lumbung desa Pratani padha makarya. Ayo di, Di, ayo di, DH, di. di, Maksudnya adik kuwi, ayo di, adik ora di. ayo di, Baleni, ayo sa baleni. Lumbung ya Ji. 2 3 ya. Lumbung desa Pratani padha makarya. ayo di, Terus Pak Parinata lasem nyandak alung. ayo yo, Kang. ayo kang, Lumbung deh. Ayo di. Nenona nano nano. leso, Oh sike. Nenona. Ayo yu, nadane semene iki. Ayo yu. ayo yu, Ayo yu. ayo yu, Yu. yu yu,
Ayo yo. Wis yo. Datu mas. Nyambut gawe. Kok edan. Aku malah lara weteng aduh. Aja gawe aku guyu lho, nganti aku kepuyuh tak uyuhi kowe. Ora entuk nganu lho, ora entuk medun nguyuh iki soalé malah gaya aku kok. Lumbung desa. Coba baleni sayo. Ora bener bleseke sirahmu ning gambang lho. 1 2 3 ya. Lumbung desa pratani Sing bener. padha makarya. Ayo di. Ayo di nganggo irama to? Ayo di. Nah. Terus Jebak marinata laseng nyandak alu. Ayo yo. ayo yo. Ayo yo. Yu. Yo. Ayo yo. Ayo yo. Wis yo. Ayo yo. Ya sa terus ya. Padha nutu yen wis rampung nuli Adang. Ayo dang. Kang. Dang. Kang. Kang. Kaya boneka. Kata langsung ana lumpang. Wis aduh. Wajil kok iki. Wajil. Amin sali kene kok. Jan. Lho Bang Desa. Ayo di. Di kok dadi di ora. Jan. Ano neno. Mangga. Kula Udu kowe. Sinden kok kowe nggo ngopo? Suara kaya black diseret ngono kok. Ana ya. Sapa? Mbak Orisa yo teruske. Ya
genangget rona. Kungkulu kutang kutang. Kungkulu genangget. Gayamu ya iso ngendang reng. Wah, tangan kuwi trampil ya, Tru. Anes gelem tak cekel kendange iki wis. Wong semene iki ora ana sing iso nyaingi keplakanku. Weh. Ha ta. Kandhani kok. Bojoku tak keplake purek Mas. Ha iya. Yuk. Mano ampret. Kok tipis men to suaramu, Ndah? Nah. Tokke powere. Pating jewit wit jalur rotan Konangan bapak tani hamba sangat Mano neno mano bedat diet pating cruwet pating cruwet wet Sing gambang ya reng. Wah, tangane jan kemitir. Heeh. Ding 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 dong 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 dong. Jan. Nyenengke. Wah, apik gambangane. Sapa sing gembang, Tru? Ayo si Ayu Yudi, ayo Kang, ayo Dang mau. Oh, debul tabuhane apik ning lambene sing ora apik. Ya wis ora apa-apa. Ya. Wis cukup nah iki genti kowe. Sing kepenak terus ya. Arep nembang apa kowe? Ora nyuwun pambiyantune Ibu Waranggono lan Ibu Waranggono lan sapa jeneng kuwi? Wiraswara. Arep nyuwun sapa? Aku arep nembang dhewe. Nembang dhewe. Tembange apa? Tibake Sara Yuda kae rek. Jenenge apa to kae tembang kae? Lunging kadung ngono kae. Heeh. Oh, dipindah sik. Larase, heeh, jepen ora apa-apa. Lunging gadung ngono kae. Coba kaya apa? Tak rungokke. Ya. Ngeling-eling tembange bapak mbiyen. Iya, sekarang. Lunging gadung
Ya. Rumambat wit krambil kadeng. Wah. Ana randha menyang sandang. Metak-metok nyangking mentong. Manuk podhang hamencok ning papah gedang nucuki waing kamundung nucuki waing kamundung Kyai Duda ngumbah gadung kepleset ke cemplung gedung yung piung nyana momongan piung gunakan wah griseni ora suarane apik muni gunal ganal kok jawil lengen marai merinding Penak to? wah jan lungeng gadung ora mamat wit krambil kadhe mudar ora kowe ora iso cengkoke kok ya aku ora apal kuwi tembangmu kan aku lara-lara laraning kang ati kuwi aku Ya dhewe-dhewe. nah aku nek cara ngayu Jakarta tembange ya sego penak wak duduh sambel goreng tur petene wutuh gudeg manggar karo lawuh telek pitik diapure ora iso nembang mak aku gemang dipondong sing klambi abang Oh. wah joget itu lho Ya. oh oh wah Wah, nyenengke tenan. Ayo, ki mau jenenge tembang Sarayuda. Wah, tembang apik tenan. Anggere muni jenenge Marawuda. Sarayuda, Marawuda jengkulmu mlocot ora. Heeh, Sarayuda. Mak aku kemang dipondong sing klambi abang ning nong nong to. Nek upama klambine ganti iso, Tru? Iso. Pamane melak aku sedih dipondong sing klambi putih. Mak, le sedih banget dipondong sing ra nganggo iket. Lho, iso to? Mak, aku nangis
Dipondhong sing gawa linggis. Piye? Apa-apa iso tak bedhek kok. Mak, aku susah. Dipondhong sing nganggo kopiah. Ger. Nek nganti iso mbok sumpah. Iya. Mak, Nyilih dite, Mak. Lho. Kok nyilih dite ora? Ku mau lho. mak, Aku migren modar kowe. Nek nganti iso Mak, aku migren modar kowe, ayo mikira kowe. Ora iso kowe nek gareng tok bedhek kena, nek Bagong aja sepelekke nganggo ngelmu. Waduh. Mak, aku migren. Dipondhong wong sing rada telaten. Wis la iso ya. Oh, tiba N ya N. Mak, aku mules. Dipondhong sing nganggo pampers. Wah, edan. Mak, mumete banget, Mak. Dipondhong sing nganggo camet. Tak ajar mudar lho. Pedruk ngawur njukan ora. Ayo. Genti kowe nembang apa, Gong? Ayo, genti Bagong sing gumyak. Pelok. Oh iya. Gamelane slendro pelok kok peloke ora tau dituthuk. Ayo, dituthuk men penak. Ken mau slendro terus ngondakle dekok ora rata. Ya. Ayo. Yo. Gandeng Pak Lurah mau wis ngendika karo aku nek kepengin mewujudkan sebuah desa yang modern. Ya. Desa Wiladeg iki diangkah menjadi desa sing modern. Heeh. Tak nehi lagune, Truk. Apa? Modernisasi desa. Wah, ana apa? Lungono. Aja tak sepelekke ora ming, Mak. Aku gemang dipondhong sing klambi abang. Mak, aku sedih. Lha aku ya ming manuk betet, dadadiet. Manuk blekok. Tembang ki sing ana inti sarine iso diserap, iso kinarya patuladan. Ya, coba kaya ngapa tak rungokke. Rungokno modernisasi desa. Dados. Yo. Hey. Oh. Ekonomi lan sosial Budaya duwe oto aktivitas kanggo dadi pemberantas pengangguran. Modernisasi desa, modernisasi desa, modernisasi desa sa-Indonesia.
kebudayaan kabudayan duwe oto aktivitas kang tundane kanggo brantas pengangguran modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa Baik ta, Tru? Wah, apik iki, no tuntunane barang. Ayo ayo neno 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 lan sak piturute ekonomi lan politik lan sosial. Nyenengke ya, Tru. Ha iya, tembang-tembang iki marai seneng, Gong. Ayo. Mumpung isih ana wektu 5 menit entekno le, Cah Bagus. Wah, aku nek Cah Bagus aku eleke. Oh iya. Ya wis cah elek. Ya, ngono malah tak trima. Begadang ayo begadang. Kasarimu Ayo begadang. Tembangan lan memu. Wah. Dasar dina malam Minggu. Ya. Oh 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 oh. Wengi kaya dina. Waduh, Bagong arep celuk kira reng matne reng. Iya. Dasar dina malam kliwon. Oh, Minggu. Yo. Oh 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 kaya dina. Yun penggalihe. Iya, ya.
Semarika ten prayitna samurires teka balik